Wong duweni hubunganku sampai ilang ning rasane nok. Hari dirina Sophia ngomong gak mai penang. Toli kejanjian ku sing ngawit jampira selawase. sesenok kok. Janjian ku sing ngawit jampira. Janjane macam rolas gini mai pen. Mantake mawong medus sing pondok pesantren ku ana wates-watese. Beli kena seenake dewek medus sing pondok terus balik pengene dewek kone oli bendu sing rama guru konengan. Toli gaje terlalu ngandel ning janjine wong lanang. Wong lanang jam mesakin ku kadang manis omonge bae. Toli gaje cengar cengir bae kesambet ta bocah ku ning alas ku ya. Dada bae ku. Keranjingan setan apa sih? Di mai pen ngomong kunin teman sih. Keranjingan setan apa? Ini gue ngomong gurih. Aduh ya. Anon makin aku ada pikiran bakal ketemu pasangan makenen ya. Ya lanang cilik wadone segede kono nono. Bayang akan ya ngono lah. Sing mau ning kene. Sing nyawa Kang Mas. Perasaan angine semliwir nodok ning serwiwitan ki enak pengen ngomong. Iya Kang Mas. Ya ayo sadem barongan mono. Kang Mas. Wis condong tekaning waktune. Wis minggat tekaning mangsane. Kawitan gawean bareng. Nok iput Mas Udine gede pinangkane hormati wong saking kedungan nang minangkane Kang Udi Mas Udin dewek sing eman saya Mas Udin wong kedungan nang Losari wong sing paling eman dewek nok iput sampunkan arek Kang Mas kenang apa sih tekannya terlambat orang biasa-biasa biasanya bakal janjian tekannya tepat waktu apa nah halangan yang tengah dalan Kang Mas takdir kang ora kena dipungkir kadar blibi sadipopa Perasaan Kakang Idrus janjian tas beduk mudun wong pada sembayang pada nglaksanakan sholat apa ki Kakang ki terlambat dah Sophia. ini sampai wis jam loro Kang Mas Astagfirullahaladzim. Maaf ya orang mantak tadi apa Kang aja sih Bapak Swandai Gede mongko bang buyung dewek minangkane kang hormati sareng ibu koni jahe apunten ya Kang Mas iya pokatan Sophia iki lumakune ora dhewekan tapi dibaturi kelawan maipun ya
beli Papa Sophia. Toliga mengkenen lamun Sophia ne beli gawa batur metu sing pondok pesantren. Ya mantep banget dadi curiga ning pamikiran ning Rama Sepuh. Ajengan Kyai Muhyiddin ya yang kakang ora. Sesampune kula ngaturaken matur kesuwun dihormati Bos Bubur bapane Adiban Matlukas. Ora sewot Sophia. Berarti sepemikiran ya Kang Mas kelawan sampeyan. Ya baru dewek ora. Kakang Idrus masih dewekan ning pesantren gak tentu ning ngurus santri lanang ning padepokan. Akene kewajiban sing ditanggung lawan Kakang Idrus. Tapi aja khawatir, Kakang bakal setia ning janji, ora bakal nganti gawe ingkar ning pertemuan. Salam hormat sarmimi aurele gedik minangka kang hormati Bapak kunci nasib dewek minangka simpali eman saya. Kang Mas, pisane Sophia pengen ketemu ngobrol bebarengan. Pengen ngobrol tentang hubungannya Sophia kelawan sampeyan Kang Mas. Wingi ga nembe ketemu orang. Masih kangen lawan Kakang. Hari kangen Maya pasti kangen bae ya Maipan. Arane wong anyar-anyara. Cuman dibalik rasa kangen dirine Sophia, pengen ngomong terus terang kelawan sampeyan Kang Mas. Mumpung ning waktu deh tinggal ngomong. Bapane Adiban dewek kula ngaturaken matur kasuwun. Toliga jari wong ngomong Ariana permasalahannya tinggal terang-terangan. Bungkem tanda ning emas, kukup tanda ning tiwas. Lamun ana setitik ati ning sejroning kalbu pengen ngomong kelawan Kakang Idrus. Ya mumpung kiyen ketemu nek, mumpung kiyen amprok pajongoke. Apa sing dadi pemikiran yang Sophia? Kayak dah diobat lamuk kita. Sarmimi aurele aturaken matur kesuwun sanget dihormati mimi aurel dewek kantun gilirane Bapak kunci nasib gedik. Papa Swanda dewek wong saking kubangku yung dewek sareng koni cahe kedik giliran sareng ikut Mas Udin. Mas Udin minangkane masih ponakane Mama Dalang Jirus di sereng dewek. Bude eni isi dua cedekan Ciberang Indah. Aku lebih gaul bonda lebih gaul kedik sing lancar acarane kali bawa. Toliku sijine ku ya gawe ruwet bae ninggange ku ya. Ma, Beruat dak kita nak obong-obongan. Maipan, Nun Kang. Ay nun Kang. Nun no. tentu kan Maipan ngerti. Enok si Mok, may pan ko pengen ngomong. Si Mok ko biya nga banangin ko siya na blumbang. Dadi ko pengen joget dawak eh.
Maipan Odit ano, may panmagap banyo iya. banyo. Yang ngelinginong Ada ubegang inong sampean kuma. Durung kang, Durung. durung. Ya wis mana loro banyo sampean kaya beli ngarti bae. Paham, may panggabangin ko para nom. Oh, kaya konor. Iya, baka demen ka kita maning sawa-sawa. Oh. Ya, berada mo na ni kabonan ko. Aja doa-dong belati banyo nang kona ilang sampean. Beli. Awas toli ku luru banyune aja ketrawasan toli. Apa sih Bokat kang? ilang, bokat diculik sampean. Beli. Kung luruban yun na gining ko, ni makajiwina. Oh, parak ning gurih ya, Maipan. Iya. Ya wis aja doa. Gak panurug maning sa gajamblang ako. Toli baka na sing rewel kali bakotet bae kapan. Aja mono-mono cangkem ko. Aduh. Oh, may panagap mang bapa ni Adiba dikit ya. Iya, Mak. Jaluk Aja doa-doa. bubur, biasa dumangan kita mah. Rek-rek temen sirasipan. Ya mumpung kang uning jamaras. Awas, melakuni aku, awas. Mana sih Rama mepenik metani ketek. Bibitan kedak ngomong baik. Kira beruk. Kang nitip ya Kang. Ay Iya. Kang, nang. Nok ditinggal ya nok. Duh, gagian mana gue orang ngerti-ngerti temen gini. Kok di kesemutan sih ini. Aduh, Kang Mas. Maipen gua hari beli di gawa ya. Kulana kula ka bature. Hari di gawa ya kayak konon nyerimpet bae. Tulisan Trinera ma iyang kikun dewek sing dari mantep banget kedra gini. Ditu kenangmu kena ya salah nganggon nih. Ditu kunang sarung ya kedra konon. Kang Mas. Iya. Sebenarnya dirine Sophia pengen ngomong kelawan sampean. Sing dari omongan orang nanalian Kang Mas. Perihal tentang hubungannya kita wong loro. Apakah mungkin wis waktune sampean kita terus terang kelawan sing dari wong tuane sampean. Toliga bawa rasa senang kelawan bunga. Sawise ada tinigin ketemu kelawan Sophia. Bawa rasa ning sejroning pesantren kakang ilagi nembe ketemu kelawan Sophia. Ingat ora? Ning pesantren Kanjeng Rama Eyang Kiai Muji kana sapa bocane bapuk gembleng mayeng kana gawe benat batin yang kakang penasaran sampai kakang kita kontakon ning santri liyane arikan kasapa bocane bapuk bocane gembleng sing batuk melenos kana sapa arane kelingan lagi kakang menebe ketemu kelawan Sophia. Jadi kelingan. Ya pesana dirine Sophia ning sampean Kang Mas lung tulung gak Kang Mas. Hubungan kita wong loro kewe selawas. Aja sulaya janji sampeane Aja watir ning kakang Idrus. Kakang uga artine memikirakan tentang masalah hubungan sing dijalani kelawan Sophia. Apa Sophia beli pengen dari sawiji kelawan kakang Idrus? Ya singaran jodoh bagja cilaka iku gumantung kehendake singkang maha kuasa. Menusa derma wayangan tinggal nglakoni lamun Sophia ni jodoh manda banget senenge apa sing bakal diutarakaken kelawan Sophia. Sopiane masih ora percaya yang durung sampeane sumpah setia kelawan dirine Sophia Kang Mas. Restu ilahi sing ngantuaken dadi sawiji anane hubungan mahlikin ning rumah tangga sing bakal kakang arungi beban. Ku mama kunci ampura, mama kunci matur Kangge kesuwun. mama kunci buyut jeben. Iya, Kakang bakal serius hubungannya kelawan Sophia. kakang janji lamun to ngomong kelawan Rama Kiai. Aja watir kakang ora bakal lincat sing omongan lan ucapan. Lamun to mangkonan Kang Mas. Aduh, sampai kaget bocah kunku. Ayo ga, Kang Mas. Lamun toh mangkonan maipan. Ayo aja kesuwenan yang tengah dalan. Bokatan santri pada ndeleng kula karo maipan ora enak Kang Mas. Ya toli gabot digulatin nengan. Ipen aratine kula Idrus nyontoaken sing beli becik ning sandriyane. Ya mengko kakang menghadap kelawan kaya dening eyang lan uga Kanjeng Rama memperkukuhaken
ikatan cintane kakang kelawan Sophia. Lamun mangkonon tak tunggu jawabannya sampean Kang Mas. Sophia kelawan Maipen pamit Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ayo, warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Ma, Wis, ayo balik Ma. ayo Ayo Ma, ayo Ma. ditinggalin. Awas toli aja di kawakang beli-beli pan cerake. Digawa mending sih Mas. Yang bokat kana. Dakitan aku. Bunga seneng nih sing langkah padane. Kue yang temen dari sijine kelawan sing dadi gandulan yang hati. Ya supaya gelis mambane nuju menghadap kelaman Rama Eyang Kiai Muhyiddin bakal isun numpak macan. Duh Rama Eyang sapun katepetan isun Idris Wijaya Negara Agung Palamarta Rama Eyang. Sinjang kirot sejati neng wayang cajar gunung pinayong sukma-sukma malipian Raden Bagus sapa arane bapak kunci Raden Bagus sapa arane pengen kenal ale awit Bapak kunci nasi dewek sing paling emak matur kesuwun salam kangen mani kangge mamae Dede Lestari Gede kang pasar jajaran kene sing ngajuraken nok Dede Lestari Gede wong sing cantik-cantik dewek aya deno udah deno sing duwe 925 hormati jambune kuning lawas-lawas Mas Udin nok ikut gede sarang nok Almira minangkane putrana Abulis Anomroli wong saking kuku aja lari salawasan macam dari udah nama angkat kalian sarang menangkane undai duit kunci harukan sing mewi amada ngajeni aya deno undai deno kekedi sing 2925 Godong orang sing ngepange sok kayang gagas ningati neng sok kayang gagas madina takdir kang ora kena dipungkit kader bisa dipungpang wis condong mati kaling waktu wis nenggang tekaning mangsa tekaning mangsa kong sing mapa sini sahurang tepung tetep kumimiti orang gas ngedakan janji kembas kaya sisi cai dadi saksi
sing mau kabeh kadang elang lan pinangeran niburi lumahune sampean kini sampai melipir-melipir ning pinggire pesisir kini. Aduh, ya rasakaken kangelan, rasakaken pegel kini pangeran. Ngaturaken matur kesuwun kula dihormati mime awel matur kesuwun Durung sempet sampean ngupahi weru sing dadi tujuan. Oh, ya mumpung istirahat gini pangeran. Mangga. najan rakenan keling batik ulane mah tetep kelingan beser bapak kunci nasib minangkan sing eman dewek ora bakal lali masrawas Kodra Kula pangeran. elang kodra Nggih. kabeh para elang bodolan Sampeyan Bu. para elang berinjangan para elang runtukan aja blenak Ya beli pangeran. najan runtukan elang berinjangan sampun lali selawase aya denok bundane denok kekedi bengen Nggih. sawise ki muda saiki angreh niti mukti pajek lan jejeg mimpin Cerbon kasepuan ya dudu elang bodolan maning dudu elang berinjangan dudu elang runtukan Nggih.